niki pun ngantun apa dereng Pak? Dereng nggih. Mergi hawane adem gremes, awake rada kesel, hawane ngantuk. Ning alhamdulillah tasih ngaos tasih rutinan. Alhamdulillah. Muga-muga kanthi ikhlas penggali panjenengan ngelanggengaken istiqomah pados ilmu pados peseduluran nyambung silaturahmi. Muga-muga terus amal sae. Mugi-mugi kanthi barokahipun silaturahmi kula njenengan saged bejo donya bejo akhirat. Allahumma amin. Nggih. Mboten napa monggo sambil ngeteh mawon napa. Nggih, teh. Nggih sangat nggih. Misalnya ten meja kula enten setunggal mboten napa di sini. Oh, mboten. Oh, Allahumma sholli ala Muhammad. Nglajengaken ngaosin apa kang pundi napa Pak RT? Oh, penyebab nih malaikat iri. Nek pun malaikat iri otomatis derajate menungso munggah napa mudhun? Munggah, nggih malaikat wae iri ya. Nggih. Iso dadi kawulane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Keranten napa kula jenengan ngaten iki nglempas dados tunggal ngaten iki nglanggengaken kalimat thayyibah, kalimat tahlil, zikir lintunipun nyambung silaturahmi ngalap berkah. Muga-muga kula jenengan dados hambane kawulane Gusti Allah. Nek pun ngoten niku ngalap berkah, muga-muga derajat kula jenengan saged munggah. Nek derajat kula jenengan dunggah ki karo Gusti Allah, insyaallah dimulyakne donya dumugi akhir. Nggih. Sampun nggih. Oh nggih. Kula nyupis kedik mawon. Enten telung tanda. Wa amma darajatu. Enteng tigang tanda sing saged ngunggahno derajate menungso. Nek derajate menungso niku saged munggah dimulyane Gusti Allah, insyaallah ngalahno kamulyane malaikat. Tapi nek derajate menungso niku diasor nek didukno karo Gusti Allah, terkadang iso ngalah-ngalahne kewan. Nuwun sewu lho nggih. Mahmula kula jenengan iki ngalap berkah, muga-muga derajat kula jenengan dunggahno karo Gusti Allah. Enten tiga tandane. Al awalu kang awal yaiku fa'itamu ta'am